Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Tro. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi to. As. Amo Suramarata, Jayamarata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Antenane kene terus ya. Woi. Akhirnya mayit jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, Petro iki ngayal kok Kandhan. Tro, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki akune kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono, ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tro, krungu ya, Tro. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono, omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niku wau radio. Gelombang FM, Bagong. Nun.